Alah, iki sapa bengi-bengi mertamu? Ora ngerti udan deres bola. Tapi iki kan malam Jumat yo. Waduh, aku jane wedi metu he. Sapa ngerti? Sing ngetok-ngetok. Wah, astagfirullahalazim. Loh, sira kok turu kene Kang Paket? Lah iki omahku, Mbok. Loh, heh. Lah iya. Loh, sira kok wis bali Kang Paket? Bukani ilang wingi, heh. Ora ono sing goleki percuma. Lucu. Aku kok iso turu kene ya? Dipindah sira ya Kang Paket? Kurang gawean. Tenanan, aku kok iso nang kene, heh. Kayak nitra ngopo barang parkir sembarangan. Mau bengi siro karo bolomu rene udan-udan. Terus tak takoni meneng wae kaya demit. Malah langsung ngorok kaya kebu. Ayo, bali nonton kembang api. Kae kandani bolomu sing parkir aja sembarangan. Waduh, kae si anjlok kudu parkir. Tra, heh, tangi Tra, wis awan. Halah, malah ngelimpang sisan. Lagian turun nang jero kan iso, dadak parkir nang kene sih. Malang melintang maneh. Mbah, nyilih keren. Meh, gua apa le? Arep gue ngangkat ke bunderom, Mbah. Waduh, ya ya. Oh, lancen mindo gaweni. Mas Ali, aku wis tangi. Buh, ra ngurus. Tiwas tak cukup ke keren abot-abot. Tiwas tak gendai tenanan. Dahlah. Jo, aku meh cerita. Ah, cerita apa di? Mau bengi, ono sing ngetok-ngetok umahku. Sopo yo? Laram mbebuka ke lawang po? Lah kuwe wedi. Mancing, Mbah. Nyanyi. Nanti Pak Ferry. Mbah, aku nyangkut. Jok piye mau, Jo? Aku ya ora tau ngetok-ngetok lawang bengi-bengi. Bien, sing ngeteri gori sak bagor kelingan po. Oh, pisan tok kae. Aku wedi hejo. Terus aku kon ngancani po. Ho ojo, kancani yo, ben aku ngerti sopo pelakune. Paling wedi. Heh, tak antem mix streaming lo. Ya wis, monggo bengi aku turu nggonmu. Nah, terima kasih teman baikku. Bayar enak woy. Mau tak duiten si Roncen. Sira wis adus, Tra? Wis, Mas. Lah kok bokongnya gak reget? Heh? Apa, Mas? Si Rocky percuma adus. Bukannya resik malah reget. Tra, mongko bengi ayah nginep gon basa midi yo. Siro bubuk nang Mas Tole wae yo. Lah Bu Markonji nanti, Mbah? Markonji sapa maneh, Le? Ibuku jenenge Mas Udi, Mas. Markoni ben enak dipangan. Makayoni, Mas. I
niki calon njaluk dislepet gedebek gedang apa ya? Lah ibu, ayo Decita, yuk bali ya. Urung, ki ono perlu nang Malang. Oh, ya wis ya. Malam harinya pukul 11 malam, kereta patroli keamanan terakhir melintas. Tong tong tong, mendung kentongan, tong tong tong. Wahai maling yang baik hati, ojo maling. Wiu wiu wiu, tot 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 tot. Jojo, tangi jo. Kae, sing ngetok-ngetok metu maneh. Jo, hei, jo. Ah, meneng lah Tra. Ayo ki bubuk. Kelon karo Santoso kono. Lah, hei, jo. Tangi, kancani. Astagfirullah kaget. Sapa? Waduh, ran jawab maneh. Ya Allah. Nek misale medhi sing ngetok, muga ora nyokot aku ya Allah. Iya sik, sabar tak bukake. Bismillahirrahmanirrahim. Ana apa ya? Asem, ra ono sapa-sapa tenan. Kabur.